Suager enak ya, nggak usah minuman. Sugih ndek kene, aja langsung kita terbawa sifat ya. Sugih sing sekirane sugih kaya apa? Ing kono sugih kahanan. Artinya sugih kahanan itu sugih pemahaman. Nah, sugih pemahaman. Jadi sampean gali, ya kan? Wono kuwi alas. Alas iku hawa. Ya. Wono iku panggonan, alas-alas iku hawa. Hawane menungso kuwi nek wis mbok temoni nek kono kuwi ketemune karo tembung adil. Mangkane sampeyan oleh duweni pemikiran golek sugian, tapi sugian kawruh. Paham ya? Sugian kawruh, kawruh sing budi luhur. Mesti jenenge Mbah Wono jaman semono, nek sampeyan isek pengen ngerti keteguhane, sampeyan tentrem, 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 mesti bakal kejabar, kejabar bakal kebuka. Ya kan? Rahasiane Mbah Wono jaman semono, cara spirituale kaya apa, carane kaya apa, nek ono mesti didudono dengan ku utuh. Buka cerita. Nah, makanya kahanan tatanan laku kan situ nek pengen ngerti sejarahe sopo anu ya, leluhur sopo. Pengen ngorek keterangane jaman semono ki sing dilakoni ki rituale apa? Posone apa? Lakune apa? Iku kan situ nek pengen ngerti carane, carane ngono dulur ya. Jadi tokoh sopo ya. Iku digoleki lakune. Ora mau digoleki ceritane. Mergo nek crito kuwi sing dikumandangno sing apik-apik kanggone wong sing seneng, sing ora seneng sing elek sing dikandakno. Kanjito ora butuh kuwi. Kanjito butuh perjalanan spirituale. Lah iku, ikulah rahasia sing tak bukakno saiki. Dadi kanjito iku sejarahe sapa, sejarahe raja sapa, ya kan? Tokoh sapa? Iku sing tak goleki lakune itu, Lur. Ya. Nah, nek kono akhire kutuh iku bukakno. Jaman semono lakune ngene, posone ngene, tatanane ngene, didudono kabeh, kabeh. Oh ya. Iki lho, ku utuh carane natakno laku nek kita iku gelem tenanan oleh bayar pajak. Mangkane ora mung semu, ora mung semrule tok sing didudono. Artine ceritane didudono sing apik-apik tok, sing elek ra didudono. Mergo ana kono ora be, ora beneh. Makanya nek sampean pengen ngerti latar belakang kebenaran si tokoh mau ya, paham maksudnya ya. Sampean kudu tenanan oleh poso ben kok sampean didudono kebenaran apa itu mau. Riwayati. Mulai posone piye, mulai sepak terjange piye, kelakuan-kelakuan piye. Nek ono dibukakno kabeh. Jelas. Jadi makanya kan situ nana wong nyerita no kayak gini kayak gini. Kan situ yang mesem. Lah wong kue lo ngukur ngerti cerita buku neto. Kue orang tahu melebu no jeruni. Wes paham ya. Sing dicerita no buku kue yo nasi bener. Tapi akeh sing mencelek. Wes real. Eh, sama no coba percaya tembuhi kan situ budal lo dewi. Carane ngono. Nek pengen tekniknya kan situ kok gelem bantu. Wes penak lho. Ngono carane dulur. Aja mung katanya, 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 pokoke katanya. Paling ya. Iku. Paham ya? Cek toko sapa ae? Lho, Kanjito ora beda-beda no. Ya kan cek toko sapa ae? Mangane Kanjito iku mesem. Ya. Ora tak ora tokoe wong Jawa tok, ora tokoe wong ndi padha. Kanjito Kang Cito ingin itu lho ya. Iki ane tokoh spiritual sing diagung-agung no sopo ya tokoh legenda sopo. Kang Cito berangkat jaluk jaluk keteguhan. Piye isane aku didawuhi kesejatian teko tokoh iku mau dong ngono carane. Makane terus diruntuh no ki ngene ki ngene ki ngene. Tapi ora cukup sewengi itu lho. Ora cukup sewengi. Anone cara ibaratnya mlebu no jero omah iku mau. Iku
makanya nanya mau cerita sing ini kan situ aja semat mesem dayo kok sama nih kalo di bedo menggo ngono gue ya percaya ayo marai ya jadi wong ikut-ikutan gini biji paham dulu ya gue menawa arahan ini kok iso sama real no wis nek pengen ngerti caranya biye kang ayo kok bareng-bareng tak arah no penak tuh kan situ orang pengen kan situ iso dhewe orang pengen makanya ketebuannya kan situ bi orang mau kan situ orang sing iso kabeh kudu iso oh iya kan raneng kok sing di anu dhewe kan gue kan situ raneng saya penting wani bayar pajak nek ana wong sing ngempoti awak kok diloro-loro awak kok disiksa-siksa di anu wayahe mangan yo mangan lumrahe awak iki wayahe mangan yo mangan wayahe ngopi yo ngopi ah yo kuwi kanggone wong sing sambil lalu lha nek awak dhewe sampean-sampean pengen kaya ngono kuwi yo monggo iku ae sampean nek kan jito ora pengen ngono ya kan jito kudu real masalah iki ha nek terus gojangan ngono yo yo ra usah angel-angel. Ya, terima maca buku ngono ae. Wis, lanjut Mas Wani, matur suwun. Ini pertanyaan dari Mas Hartono Tuban. Mas Hartono Tuban, monggo. Jati Rogo. Salam satu nafas. Wujud ganti selamat juga ben titik. Pak Cito. Yo. Jujur utuhe uripe ucapan lan utuh sejati niku maksudnya pripun mau? Ngene, jujur utuhe uripe ucapan. Kita iki ngomong kudu iso ketemu karo sing menehi omongan. Wes titik. Iku jenenge jubo-jubo iku ketemu. Jubo iku gatuk plek. Utuwe uripe ucapan, sampean ngomong iku apa iso sapa sing ngandani, piye carane, ing ngono kowe kudu tentrem. Ketemu. Utuwe uripe ucapan. Paham ya? Makane golek ana sing ngucap dhisik iki sapa lho, ngono lho maksude. Wes ngono Mas Artono lanjut. Terusun. Sana enak tenang. Dari pertanyaan selanjutnya dari Mas Soleh Surabaya. Ya, Mas Soleh Surabaya. Salam satu nafas. Wujud ganti selamat juga bener titik. Kan nyambutan sedere kulo unjuk rasa. Sana kok jenengan kok kagung kali Sunan Kalijogo. Padahal menurut sejarah versi film Sunan Kalijogo niku kan yai kan ya yang dakwah ajaran faham syariat Islam mawon hanya siare atau dakwah melalui budaya masyarakat Jawa zaman itu seperti wayang kulit. Sedangkan Syekh Siti Jenar versi menurut sejarah filmnya Syekh Siti Jenar niku kan ajarannya kejawen manunggalin Allah Gusti atau Tuhan Yang Maha Esa atau Nyawiji. Tapi ajaran paham Syekh Siti Jenar niku ditentang kali 9 sunan termasuk Sunan Kalijogo. Meskipun tatanan ajaran Jawa dipo sing jenengan modarkan saat niki nggih termasuk ajaran Syekh Siti Jenar, tapi jenengan kok mboten nate medar versi Syekh Siti Jenar. Ngampunten nggih Kang, mbok menawi pertanyaan utawa unjuk rasa kula niki kurang pantes nyuwun panjelasane, matur suwun. Ya. Mas Soleh Surabaya, matur suwun pertanyaane layak diapresiasi ya. Jadi ikilah sing dadekno sebab kita iki kadang-kadang main gerontok utawa main kosro. Artine kita iku wis nang das ngono karepe ya. Dadi ora gelem tahapan demi tahapan ya, step by step. Ya, untuk sarini. Jadi ngene ya. Step by step artine ngene ya. Sunan Kalijogo iku kanggo pemahaman ing laku tatanan spiritual Jawa ya. Nah, Sunan Kalijogo iku pancen menurut ya, menurut sejarah film, menurut sejarah sing difilmno ya. Iki kata-katane bener ya. Menurut sejarah sing difilmno ya. Ya, ora apa menurut film sing disejarahno. Tapi menurut sejarah
sing dipilemno, ya kan? Ing kono pancen ngajarne tentang budi luhur dhisik carane. Jadi cara wong mlaku ngono ya digripisi teko saithik ta. Ya kan? Makane kan sinten menehi nek eneng wong Jawa, ya kan? Utawa eneng wong sing ngaku Islam tapi urung ngerti lakune wong Jawa sing diarani Sunan Kalijaga. Paham ya? Sing ngarano tentang posone arane Kang Jito iki jadi posone aliran sesat. Ya. Tak kongkon Sunan Kalijaga sik. Nek sampean wong syariat. Ngono lho maksude. Nek Kang Jito kan ora ngerti babagan agama. Mana Kang Jito kan ra iso dalil. Kang Jito ora ngerti buku dalil piye, buku hadis piye, buku anu piye gak ngerti. Kang Jito iki mo'o mane Kang Jito ngeritakno nek eneng wong Jawa sing ngrasuk agama Islam ya, kok ngapir-ngapir aku poso nek Kang Jito tak kongkongi lo Sunan Kalijaga. Mergo Sunan Kalijaga kuwi wali songo sing paling dikarismatikno. Paham ya? Kok ene sing ngarani posone Sunan Kalijaga ora berdasarkan Quran hadis. Nah, ya kan. Tak kongkon iki lho Sunan Bu Bonang. Kurang piye ne Sunan Bonang tentang Quran hadis luwih dene detail tinimbang wong-wong sing lamis iki. Ah, maksudnya ngerti ya? Kenapa nek Kang Jito disesat-sesatno dikabar-kabarno Bonang kok ora kamu kok Sunan Bonang sing ngajari sing ngulangi Sunan Kalijaga opo alasane? Paham maksudnya dulur ya? Makanya Kang Jito ora iso dalil, mergo Kang Jito ora ana kepahaman nanggone agama. Kang Jito lakune kepahaman nanggone laku kesejatian. Paham dulur ya? Makanya pertanyaane Mas Oleh, kene opo kudu kok anune ngagumi Sunan Kalijaga? Iya. Soale Sunan Kalijaga iku sing disejarahno nok kene posone topone 8 taun. Bukan Sunan Kalijaga ini. Bukan Sunan Kalijaga anu tapi posone iku mau. Tapi nenek sing ngaitno tentang urung kenal ajaran Islam waktu kuwi Sunan Kalijaga. Gurune Sunan Kalijaga ya kuwi Sunan Bonang. Nah, paham ya? Lah nenek sing wani ngapirno ya apa wani saiki ngapirno Sunan Bonang nek Kang Jito dikabir-kabirno. Nek Kang Jito dikabir-kabirno sesat-sesat ora apa. Iya kan? Tapi mergo Kang Jito ki wong Jawa, iya kan? Jere wong Jawa kudu ngerti leluhure Jawa. Lah saiki wong Jawa sing ngrasuk agama Islam ngelingi lakune Sunan Bonang, ngelingi lakune Sunan Kalijaga. Paham maksudnya ya? Mangkane wong Jawa aja muk tiru-tiru, muk anut grupyuk ngerteno nek leluhure kuwi ora sekedar wong awul. Wong awul ki wong anut grupyuk. Ya. Paham? Piye, Mbak? Arep berbuah gedang. Ya iya, arep berbuah gedang. Ya kan? Gerudak-geruduk ngono mesti. Nah, iku. Paham ya? Jadi kenapa Kang Jito selalu memberikan arahan kepada generasi muda? Ya kan? Tentang poso mergo generasi muda saiki iki dicekoki karo paham-paham sing pahame ora bener. Iku lho ya, sing pahame ora bener dienggokno. Mergo sejarah fakta sejarah leluhur Jawa iku dientei. Mergo nek fakta sejarah leluhur Jawa iki tumbuh muncul dengan kebenaran, hilang semua sing lain. Mergo kuwatir kalah, ya kan? Akhirnya wong Jawa dipreteli sejarahe, diilangi. Lah iki wong Jawa ngerteni ngono. Ngono. Aja mung syukur anger bengok-bengok. Ngono maksude. Ya. Paham ya? Iki mangkane tatanan laku poso iki mau ngerteni ngono.
Apa Sunan Kalijaga no pinggir kali kuwi ewa mancing atau ewa dakon? Ora. Ya. Ora dulur. Iki 8 tahun. Apa sing diperbanno kono? Keteguhan dulur. Ya. Saking tawadhu'e, saking takwa, saking manute karo anu sang gurune, ya kan? Dikongkon meneng, aja miset, aja nondi-nondi. Nek aku durung teko. Tak tengeri pring iki. Ora tekan dulur tengen anu. Pring tapi jaman semono kuwi pring. Samane pengen ngerti kebenaran sejarah kuwi dulur mlebu wae, ngono carane. Poso mlebu takok sejarah anu njaluk sejarah, njaluk petunjuk. Iki sing tak maksudno, apa sing di omongno Kang Jito mang, setiap ada pelaku sejarah sing dikarismatikno, Kang Jito ora mung sekedar maca buku bla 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 anu dudu. Mergo maca buku ke saking sing nyimpang, mergo kanggo ngebiri sejatine wong Jawa. Iki ya, paham dulur ya. Kanggo ngebiri, kanggo mereteli, ya. Kanggo membunuh karakter, kanggo membunuh kepribadiane wong Jawa. Mangkane tokoh spirituale Jawa kuwi ora sekedar ngomong. Ya kan? Lah sampean mau dikandani anu abang-abang lambe wis sampean percaya kok masalahe. Angger diiming-iming ngene, diiming-iming ngene wis ya yo ae. Iki lho ya Mas Soleh khususe ya, lan dulur-dulur liyane. Iki dasare Kang Jito kena apa? Kagum karo Sunan Kalijaga. Mergo keteguhan iku mau. Ya. 8 taun kuwi mau. Ya. Banter, Pak. Banter ya wis. Podho-podho anu podho-podho siarane. Speaker ge. Ya muter dhuwur ta, Mas. Paham ya? Iku Mas ya, jadi eling ya, jadi sampai nono generasi muda ya, wong-wong Jawa sing syukur anggar keluak-kelawuk kuwi kudu di anu kudu dibenahi cangkem-cangkeme kuwi didongno ya, aja anggar ngarani ra padha karo dene terus kafir terus sesat ngono. Sunan Bonang kok ra wani ngapirno kena apa? Karena ngono ya, ngono carane, paham ya? Lah nek takok liyane sing anu apa dengan kepahaman Islam kaya anu sapa Bandung Bondowoso. Nah, ya kan. Gawe candi 1000 suwengi. Lho iku yo leluhur Jawa ta. Lho ngono. Iki mangkane tatanan iki kudu ketemu dulur, ya. Tatanan kudu ketemu, kudu paham. Aja mung sekor anger ngedar ngomong. Lah soal tatanan laku sesiti jenar laku wujud, lah iku jenenge laku keteguhan sejati. Apa sing diucapno kudu ketemu. Lho ngono maksudnya. Jadi kabeh kuwi kuduane tahapane dulur ya, Mas Soleh. Nah. Jadi kabeh kuwi ana tahapane, ora kok langsung dadus-dadus ngono ta. Kelas 6 iki ya mulai teko kelas 1 sik ya piye. Ayo wis matur suwun, lanjut Mas Mani. Pertanyaan selanjutnya dari Mas Parjo Pematang Siantar, nah, Sumatera Utara. Mas Parjo, nah, Huras. Salam bernafas. Wujudkan selamat sekabian ini, Teh. Kang, saat ini umat Islam kan sedang melaksanakan ibadah puasa. Iya. Yeah. Lah besok banyak di antara mereka akan ikut demo gede. Nah. Artinya saat demo pasti ngumbar angkoro huwo. Rasa, emosi, dan sejenisnya. Bagaimana menurut tatanan wujud jiwa sempurna ini? Matur suwun, ya, Mas Parjo. Mangkane kan ngene ta ya. Mangkane akeh wong sing padha iso menyerukan puasa mengendalikan hawa nafsu. Ya kan? Dengan kita berjihad. Jihadnya sing piye? Ya. Ya wong lah iki jenenge ya kan jenenge poso ditunggangi karo murka. Nah, terus apa gunane sesuk bengok-bengok nganune ya kan. Cara menyampaikan iku dengan cara yang santun. Ya kan dengan cara yang santun mestine. Dengan cara santun enggak bisa kan. Tata carane wong Jawa kuwi dulur ya nek nyampaikan sesuatu karo batin. Ya. Sopo ae ya kan. Mangane wong Jawa kuwi dikenal apa ilmune? Kebatinan.
ya. Wong Jawa dikenal ilmune kebatinan ora kaken cocot. Gak kaken cangkem, gak banyak mulut. Ya, ngelingno wong nganggo batin. Ya, paham dulur ya. Iku mergo wong Jawa meneng tek ketemu. Tapi sing ora Jawa lho ya. Wong Jawa sing ora jawel. Wong Jawa sing ora fiktif. Makanya dulur-dulur ayo tak ajak bareng-bareng laku wujud jiwa sempurna iki. Supaya apa? Supaya ketika kita iku ku utawa sejati, yo tak sentile kowe wonge.